Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Welcome to my channel uh, Selamat datang Sugeng Rawuh Wontening channel Dalang Kangkau Vlog Sudah uh, Banyak yang menunggu untuk Tutorial Sabet Part 3 Setelah 1 dan 2 Kita Bersani sarang-sarang, belajar sarang-sarang kita menginjak ke part 3 sebelumnya tidak bosan-bosannya saya matur ke semua para subscriber eh, dalam angkot vlog ini bukan bersifat saya menggurui Ning Mbok Menowo yang saya praktekkan tutorial sahabat ini berguna bagi penjenengan karena kalau menggurui waduh terlalu jauh sekali karena saya cuma S1 tur bijine ya elek Nalikoh, tugas akhir. Wong loro koma ngono lho aku ujian akhir ana ngisi Surakarta, isih oke. Eh, para S2, S3, doktor, profesor dan lain sebagainya masih banyak sekali di atas saya dan saya merasa kecil di mata beliau beliaunya Tapi walaupun nilai saya waktu tugas akhir itu cuma 2,5 atau tidak salah. Tapi yang penting kita tetap berkarya dan diterima di masyarakat itu yang paling sulit. Jadi bukan sifat menggurui, kita belajar bersama. Kita lanjutkan. Sebelum kita lanjutkan ini saya menanggapi beberapa pertanyaan di eh, atau komen di tutorial Sabat Part 2 yang ada beberapa yang komen. Kita baca. Oke, okay, dari Ferry Adam, Pak Kangko andalan pokoknya ora cedel ilmu. Ora tanggapan naik gelem nyebar ke ilmu wis andalan pokoknya jos. Waduh. Nek kangge kula biasa mawon, Mas. Nek ngeten iki nek iso berguna kangge penjenengan ngoten pun kula melu seneng. Mergo apa wong nyebarin ni ilmu niku beda karo wong ngedum barang. Ngedum barang niku iso entek, nek ngelmu insyaallah ora bakal ntek. dor iso migunani wong akeh. Okay. Wong nyatane wong urip wong ngalam donya niku lak jare apik-apike wong uripe okay. ning alam donya piguna tumrap wong akeh. Dadi wae rasah cethel apa-apa, rasah cethel lah. Lah pomo rene arep nge-vlog, arep ngejak gojek karo aku, YouTuber-YouTuber kuwi -YouTuber monggo. Nek senggang aku selo santai wektune arep rene arep takon perkara apa wae. Yen aku duwe tak paringke. Terus ini Pak Nyobi eh, review blencongnya We Rio Official. Ini sudah sudah ada eh, blencongnya sudah, sudah saya terangkan bahwasannya sudah termasuk kreasi karena tidak cuma satu lampu panjeran ada eh, merah biru semuanya indah. <laughs> nah, ini sudah ada blencongnya tidak perlu saya review itu bagian tombolannya sudah ada juga pasti jenengan harus ngerti lah Monggo ini dari YP studios teknik dodokan dan kebraan dan lain-lain oke kebraan nanti next time dan dodokan Pak Dalang wonge oh, eh yang perlu-perlu aja yang saya baca komentarnya. Teknik penataan tebok gimana, nge? Nah, nanti ini gandeng tebok wis bosok. Nanti kalau ada tebok yang baru, saya review, Ge. Insya Allah, urung sempat ganti. ini deboknya debok lama. Ora pas nek di review, mereka ini cuma buat anu aja, buat latihan aja. Macam iki dari Mas Ari lo ini yang belum saya jawab Pak, macam-macam sembah di pakeliran wayang kulit Mas Ari Poncowolo Mas, ini ya lebih pono timbang aku Wong Ari Poncowolo channel sing menceritakan tentang e, cerita, tentang lakon dan e, silsilah pewayangan anu mas jenenge pitakon wajib lek diwangsuli sak ngerti kula sembah dalam pakeliran ku ana sembah bekti kalau sembah karno. Sembah bakti iki nggih bektine kawula nyang gustine, prajurit nyang gustine. Sembah bekti iki tinggi anaknya wong tua juga bisa. E, sembah karno ki dingge ratu karo ratu, karo pokoke tarape yang sejajar lah. Sejajar, biasanya sembah karno. Ngoten Mas Hari, penjelasannya tidak bisa sedetail yang apa jenenge kowe Elmoni di atas saya ini cuma sekilas saja. Gitu nggih Mas Ari Poncowolo. Nah, request perang kembang Pak dari Ainun Nizar, oke. Okay. Irpan Cakilan nggih. Okay. Semanding hadir, terima kasih. Dan ini ada yang minta eh bedo. setelah kemarin di pat 1 teknik tancepan atau jagatan ini cara nimbedol piye terusan ya kudu berlanjut karo jogetane Werkudara jogetane Janaka, Kresna, Baladewa pada saat eh keluar piye karo membedakan wonten sing request membedakan suara satu dengan lainnya, satu tokoh dengan lainnya. Itu juga semampu saya nggih. Semampu saya dan sesuai dengan apa yang saya eh, praktekkan di masyarakat. Mungkin beda dengan di eh, akademis. Nah, saya yang saya praktekkan di masyarakat. Mungkin akademis kuwi cokolomongso duryu tono nganggo uh, laras nem terus nganggo laras-laras dene bagane kula mboten bakune napa prinsip kula bakune iki iso pilah iso pilah ngantaranipun punadewa werkudara kresna baladewa iso pilah ora nganggo laras larasan iso pilah nalika kuwi disetel ning rekaman ning rekaman kaset kaset maksudnya kaset audio Wis jelas. Oh iki sing ngomong Munta Dewa, e eh, iki sing ngomong Warkudara. Kados nek kula mboten ngangge ngangge laras nggih, ganti mboten ngangge nada. Karo ginem, ginem uh, tokoh wayang. Ya itu harus kita kuasai. Mari kita praktekkan. Pertama membedakan suara tokoh satu dengan lainnya. Oke, okay, ngapunten ke? Ini ingin buatan nada, ingin buatan laras. Ini punta dewa, jelas beda karo kalau cetha kresna cetha bola dewa rada santak, terus janaka rada gedhe santai, mergaya luruh, ini sedewa ya rada lanyap. Iki meh padha, sing meh padha ki eh Kresna karo kembar. Ki suarane meh padha. Ah. Piye carane bedakne ngantarane Kresna karo kembar? Nah. pangapunten iki deboke wis tidak layak pakai. urung sempat ganti ngko dikapan-kapan diganti ge. Dadi tancepane murak-marik. Sing penting cetosek La kula jelasake, pamane nggih, bagae-bagae binage. Nah, biasane anggo penghormatan iki tangan loro ini, wong jenenge karo kakange, ha nah, tangan loro ngene. Koko Prabu Rodok Cilik. Koko Prabu Sri Bhatara Kesna sami sugeng rawuhipun jenggo Koko Prabu Ndarawati wonten Nah, biasane diselani karo dodokan. Dok. Po Nuringgih, Yayi. Ha. Nah. Yayi. Nek sekolah sowanipun ingkang rak bla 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 bla. Niki pun bedose. Si. Genah iki nek neng rekaman sing ngomong Kresna karo Puntadewa, genah wis Tur beda. Tor bedane nggih, Kresna nalika jejer dhewe ning Ndrawati karo Medaya utawa takmu, wi beda nganggo swara cilik nek Kresna. Tapi nek jejer, kuwi nganggo swara rada gedhe. Yo Masak Puntadewa. Pamane iki Kresna. Sombo padha becik satekaning, anakku Sombo ana ing Negara Dwawarawati. Lah, swara gedhe iki nggih milahne karo Sombo. Biasane lak Sombo suarane cilik. Ngoleh padha cilike kan sok kalomongso eh dibilahne angel. Lah iku ngopo sebabe nek miturutku alesane kok jejer pertama Kresna nganggo swara gedhe niku nggih milahne karo Sombo. Bolotivo sugeng rawuhipun Koko Prabu Baladewa. Wela dalah. <laughs> Rada bantas suarane. Nggih, Yayi ngesaken dawuh. Mboten kirang prayogi sowanipun ingkang rakang Mandura rikelengan samangke. Nah, genti Baladewa uh, Werkudara mbageke Kresna. Ha nah, iki, teni suara besar. Kuwi mulut utawa lambe. dicedakne karo mic. Nah, men saya tambah gede. Ah. Carane nggih nambahi swara arom, swara gedhe, Miki cedakne karo Wah. Kresna kagangku. Podho peci sateka mong ning negoro Dandrawati, Kresna kagangku. Oh, Yayi. Iya ya. Ora ana alangan sami japa. padha podo, bagiomulio, Yoh, pamuji munis kolo, kakangku, Pi, warang udara. Nah, ini kita beda banget suara ini. Nah, pun gini, gini. Terus jahannoko, Sak, ngesore, punta dewa, Lek punta dewa, koko merabu, Nah, kudu beda, Koko prabu Nah, men pilah, Koko Prabing Dorowati bakti kula katur dalasan Koko Prabing Mandura. Iya, Yayi. Yo, Yayi. Diprayogane nggon mulunggo uga, Yayi Janaka. Ha, dalan sebagainya. Pokoke iki tembunge ngawur pokoke. Mumpun mong nggih bedake ing antarané wayang satu dengan lainnya. Lah iki, iki kembar Giluh Cilik meneh timbang Resno. Koko Prabu. Nah, naik suara Cilik mike didohone saka cangkem mulut luwih silik kokong Rabu Sarawa padhu koingg ngi ngaturaken pangabebekti mugi kunjuk kok Rabu kok rabu ngaturakenpanggabebekti mugi kunjuklah nah, jawab rada gedhe sithik yo yo yayi Yai kembar, nangkulo sedewa banget, penari manipun kakang, diperayu kakani ga ngon bulu guh. Nak, no, nak, no, uninggi, ngesaken dawo, nak, no, nak, no, uninggi, ngesaken dawo, rodo-odo, soko mik. Nek suara gede, kwe dicedak ne, lambi ne nek suara cile, didah ne soko mik. Katan Niku sak ngertas kula ngaten iku sing e, kulino kulopraktek ini di masyarakat, di umum. Nek. suara gedhe kok. Wah. Wow. Nek perlu lambene ditemplekne ning nggon mic. Men soya gedhe. Nah. Niku teknike ee, suara gedhe kali suara cilik. Ampun. Niku mbok menawa eh berguna kangge panjenengan, Pe perbedaan suara. Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu Mandura wonten dawuh, Yai. ora kudoro wah punto dewa kakang Ya, yai janoko wonten timbalan kang adawuh koko -kok prabu kembar wonten dawuh koko prabu wonten dawuh koko prabu lho gelas pilah kabeh beda kabeh suarane iku nggih dadi teknike ngoten niku selesai babakan eh teknik membedakan tokoh satu dengan lainnya ini juga ada requestnya, sekarang bedol jejer. Setelah selesai bedol jejer. Ha. Nah, di urutke pertama yo, kembar sik sing dibedol. Ha, nah, sing njobo dhewe sik. Ha. Nah, eh, biasa. Sembah bekti Nah, bekti ini adik yang kakang. Nah. Ratu nenekku lo biasanya kaya Ridiwe malahan. Sanoko. Sanoko. Isok kaya orang laku dodok. Laku dodok ini ya, ya isi ngeni kaya laku dodok. Ning dipasne tangane iki ning peleman, kaya dene mlaku karo dodong Nah. Eh. Dimanggane, ah, tes. Mbah Karno padha ratune entas. lotebo ah plus os oh, Baru ratune kari dhewe, mergo sing ndomah. Nah, niki ada tutorial kemarin di Mban. Nah. I. Gen iso nyembah kabeh. Mban pertama tangane ning jero kabeh. Kala kedua, nah ning kabeh plak. Das. I. Carane gen iso nyembah ora mau nyembah wayang sitok ning nyembah tangan loro. wayang loro lorone nyembah nah. plak nah cok kalau mau sing nyembah tangan si tok tok ini sih tangan loru teknisnya ki mau nah teknisnya niki gae di persa niki tangannya neng juru kabe neng juru kabe di dalam semua posisinya di dalam gae nih gae nah plak medun mah deprene dipyurke tangane kabeh. Pyur. Nah. Terus dipisahke iki. Dipisahke sing mburi karo sing arep nyembah bareng. Nah. Plak. Plak. Yes. Nek nah, wis iki dipindah ning uh, jero kana. Ha. ene pamrihe nggih mlaku. Ha, nah, iki malik ronoplak ki ngetotke mlaku. Oh. Oh, ya iki ketok gerak wayange emban loro ki ora mung mlaku ngene tok. Jane ngene tok ora apa lebih indahnya kaya dene wong mlaku dodhok ngono sing gentenan ngono kae. Ah, nola sik ora apa plek. Nah. Nah, selesai. Tinggal jogetane nggih. Jogetan pertama yang keluar tadi ya kaya kaya mau diurutke. Sing metu pertama lak Nangkula Sedewa. Hmm. Ha, nah, urutke. Tak. Ah. Biasane bisik-bisikan. Kau Prabu Punta Dewa Wiskuntur ya, ngedaton ya. Nah, ini PCI. Nah, Delok bareng langsung ditas plus Ini janoko. Nah. Nyawang guri. Nah, monggo ter... Uh,

Nah. Ai Krishna karo Baladeva. Ah. Plak. Ah. Bene, tangan ngarep culke wae, piur Lembean. Gleng. teng teng Ah. Oke. Okay. Lembean. angker arep art ke kiri, mandek sih, teng, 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 sat, eh, ah, ada yang request joget, warku duro, ini versi saya loh, nggih, ampun di versi-versi liane, ini lek versi saya, ah, lewarku duro, lek wayang genah, gede, ojo kakean polah. pola. malah elek. Yo gedhe rowo ketok gagah. Dias yo mung ulap-ulap tok. Leng. Ah, nuleh rono. Tek. Ah, langsung mlaku ora apa-apa. Deret. Gleng. Der. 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 Ora nuleh mburi ora apa

Jeleng, rada burung. Ah. Digawe nah, segah gagahnya -gah nggih. Uh, Iku eh tutorial membedakan suara dan jogetan Werkudara dan lain-lain. Monggo dipun sinau bebarengan. Nek wonten kekiranganipun nyuwun ngapunten. Niki sekedar sharing dan Wes menawi piguno kangge penjenengan Terima kasih semuanya Selamat belajar kita lanjutkan ke Tutorial Sabet part 4 Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh